Tapi teng mriki niki enten syarat-syarat ingkang dipun napa niku ditepati, inggih menika mabrurun, jual beli yang mabrur, artinya yang menepati syariat-syariat ajaran agama Islam. Nah, syariat-syariat agama Islam. Kemudian wa amalu rajuli biyadihi, dan pekerjaan seseorang itu harus dengan tangannya sendiri. Artinya dengan pekerjaan yang dilakukan oleh tangannya piyambak. Nah, niki pun sampun dipun contaken atau menjadi teladan untuk berdagang menurut Rasulullah SAW bahwa sebetulnya Kanjeng Nabi niku orang pembisnis yang menjalankan bisnisnya niku dengan syariat Islam atau menepati janji, menepati syariat, atau teng mriki niki disebutkan adalah mabrurun, yang bagus. Kathah hadis-hadis tentang berdagang yang bisa diketahui, diteladani dari Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Boten sekedar anjuran, tetapi Nabi piyambak ini adalah seorang pembisnis ingkang sampun membuktikan piyambak berdagang, bahwa berdagang adalah mata pencarian yang cukup baik dan dapat menyokong diri sendiri dan keluarga. Ini pun di contohaken, pun diprakteaken kaliyan Kanjeng Nabi. Nah, bahwa bisa dikatakan, bahkan bisa dikatakan bahwa berdagang itu adalah sunnah yang diutamakan. Dalam sejarah Kanjeng Nabi niki nate memperdagangkan napa niku dagangane Siti Khadijah, hingga akhirnya piyambake niku dipun lamar kaliyan Siti Khadijah untuk menjadi suaminya. Nah, sian iki sing nglamar niku sanes Kanjeng Nabi, tapi Kanjeng Nabi niku dilamar oleh Siti Khadijah. Krana Siti Khadijah niku menilai Kanjeng Nabi niki orang yang jujur dan orang yang sukses. Nanti dagangane Siti Khadijah niku tenggene negara Syam. Niku dagangane semakin berkembang, semakin maju, semakin berkembang. Akhirnya lah niki eman-eman. Cara Siti Khadijah niku kan pun janda. Janda pada saat itu adalah sudah 40 tahun, ki Kanjeng Nabi tasih joko ting-ting. Tasih pemuda usia 25 tahun, masih ganteng-gantenge, masih napa niku perkasa-perkasane. Lah niki terus punya bakat inggih menika berjualan, berdagang. Kemudian Kanjeng Nabi juga dipercaya oleh pelanggan-pelanggannya, sehingga akhirnya Siti Khadijah niki tertarik untuk mempersunting Kanjeng Nabi. Nah, lah nopo rahasiane Kanjeng Nabi niku bisnis saged sukses? Ternyata Kanjeng Nabi niki dalam menjalankan bisnisnya atau dagangane Siti Khadijah niku yang pertama adalah kejujuran. Kejujuran ini yang modal pertama. Jadi Kanjeng Nabi dagang niku jujur. Sebagaimana Kanjeng Nabi nate ndawuhaken al bai'ani bil khiyari. Malam yatafarraqa, fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima, wa in kadzaba wa katama muhiqat barakatu bai'ihima. Ingkang artosipun orang yang bertransaksi jual beli masing-masing memiliki hak khiyar. Hak khiyar itu boleh membatalkan atau menyatakan melanjutkan transaksi, itu khiyar. Selama keduanya belum berpisah. Jika keduanya jujur dan terbuka, maka keduanya akan mendapatkan keberkahan dalam jual beli. Tetapi jika keduanya berdusta dan tidak terbuka, maka keberkahan jual beli di antara keduanya akan hilang. Jadi ini dawuh Kanjeng Nabi. Jadi kunci sukses ternyata bisnisnya Kanjeng Nabi niki yang pertama adalah dengan kejujuran. Sing nomor kalih dengan amanah. Sebagaimana dawuhipun Kanjeng Nabi, an Abdullah Ibnu Umar radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, attajirul aminu saduqu al muslim ma'a syuhada. Wa fi riwayatin ma'a nabiyina wa siddiqina wa syuhada'i yaumal qiyamah. Atosipun dari Abdullah bin Umar radhiyallahu an bahwa Rasulullah shallallahu alaihi wasallam dawuh, seorang pedagang muslim yang jujur dan amanah, artinya terpercaya, lagi percaya kalian tiang saking jujurnya ini akhirnya dipercaya, niku akan dikumpulkan besok bersama para nabi, para orang-orang siddiq, orang yang jujur, dan orang-orang yang mati syahid pada hari kiamat nanti. Jadi niki golongane tiang-tiang sing napa niku dagange jujur amanah akan dikumpulkan besok di hari kiamat pada orang-orang diantaranya adalah para nabi, para siddiq, dan orang-orang yang mati di medan perang. Niki benjing dikumpulaken dados tunggal. Jadi punya keistimewaan. Yang ketiga, kunci suksesnya Kanjeng Nabi berdagang niku murah hati. Artinya murah hati niku ora pelit utawi gampang weweh. Nah, dalam artian gampang bukan artinya nopo niku lek dagang terus ngekei bonus kathah sering ngekei bonus, mboten. Artinya gampang niku gampang dinego. Misalnya dinyang regane niki ya sekirane piyambake angsal pun angsal bathi nggih pun. Artinya kadang tiyang enten sing mempertahankan. Jadi bene wis pokoke gelem sakmene, ora gelem ya wis. Ngoten. Dadi niki artine murah hati niku gampang dinego. Iyalah, sing penting aku wis entuk bathi, sampean yo gak merasa rugi, ya wis culne ngoten. Jadi Kanjeng Nabi niku murah hati. Yang keempat, kunci suksesnya Kanjeng Nabi dagang yaitu selalu ingat kepada akhirat. Lah, untuk bisa mengaplikasikan semua sifat sing apik wau niku mboten gampang. Bagaimanapun juga namanya manusia adalah tempatnya khilaf. Kadang kita niku tergiur untuk melakukan curang atau tidak baik secara diam-diam untuk mendapatkan keuntungan yang lebih besar. Lah, untuk menghindari hal tersebut, maka harus selalu ingat bahwa kita itu adalah diawasi oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dengan demikian, insya Allah kita dalam melaksanakan bisnis itu tidak akan berlaku curang. Krono merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ini tip ataupun trik, kunci sukses dagang menurut Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi niki lah, terus teng mriki niki bai'u mabrurun itu adalah jual beli yang menepati syariat atau jual beli yang bagus sesuai dengan syariat. Kemudian As-So'ani niki, Syekh As-So'ani niki rahimahullah niku dawuh, jual beli yang mabrur niku adalah jual beli yang tidak ada sumpah dusta sekedar untuk melariskan dagangan. Begitu pula yang selamat dari tindak penipuan. Ini menurut Syekh As-So'ani rahimahullah taala. Jadi jual beli ini menurut piyambakipun, jual beli yang mabrur itu adalah yang tidak ada. Wis kadang enten yang dodolan iku sumpah iki apik, padahal nggih mboten. Jadi dengan mengatasnamakan sumpah dusta hanya sekedar untuk melariskan dagangan itu, dan iki mboten angsal. Nah, jadi menurut Syekh As-So'ani rahimahullah niki, jual beli yang mabrur atau yang bagus sesuai syariat Islam yaitu jual beli yang tidak ada sumpah dusta. Niki. Terus enten malih menurut Syekh Abdullah Fauzan Hafidullah dalam kitabnya, yaitu kitab Minhah Al-Alam, beliau niku menjelaskan jual beli yang mabrur adalah jual beli yang memenuhi syarat dan rukunnya jual beli. Terlepas jual beli yang bermasalah, dibangun atas kejujuran serta menghindarkan dari penipuan dan pengelabuan. Jadi nah, menurut pun ini jual beli yang bagus adalah jual beli yang menurut syariat dan rukun rukun jual beli itu tersebut. Jadi menurut ajaran Islam. Kemudian Bismillahirrahmanirrahim. Selajengipun wal Baihaqi lan nyeritakake sinten Imam Baihaqi an Mu'ad saking Mu'ad ing dawuh inna atyabu setuhune innal atyabul kasbi setuhune luwih bagus-baguse megawe utawa kerja iku kasbul tujari, penggawean pira-pira wong kang dagang. Wong dagang ini pekerjaan yang baik ini menurut Imam, hadis ingkang dipun riwayataken Imam Baihaqi saking Mu'ad adalah pekerjaan berdagang. Jadi pekerjaan sing paling apik mungguhe Kanjeng Nabi niki adalah berdagang. Berdagang. Lah, terus lek ngoten berarti pekerjaan-pekerjaan yang lain berarti nggak baik. Nggih mboten ngoten, maksudnya ya lek misalkan ya cuman iki termasuk tergantung tergantung tiyang. Jadi nggih yang menempati syariat syariat. Krono krono dawuh Kanjeng Nabi niku wau, lek sing pedagang jujur niku benjing bakal dipun kempalaken sareng-sareng kalih Kanjeng Nabi. Lah, sing boten menepati syariat ya niku pekerjaan yang lainnya pun akhirnya ya. baik. Ini tergantung tergantung kepada niatnya. Jadi niki Kanjeng Nabi dawuh inna atyabul kasbi kasbul tujar. Jadi sebaik-baiknya pekerjaan adalah pekerjaan dagang. Alladzina wong akeh idza ahada tekalane omongan sapa alladzina lam yakdzibu mongko ora goroh. Tapi niki napa niku enten napa niku enten beberapa syarat. Idza ahada, jadi orang yang dagang itu apabila napa niku apabila berbicara, lek tiyang dagang niku kan mesti mboten lepas dari transaksi. Jadi omong-omongan, kadang tawar menawar lah. Apabila idza ahada thaulata idza ahadatsu lam yakdzibu, tekalane omongan sapa alladzina, yaitu wong dagang iku, yakdzibuna mongko ora goroh. Jadi bila berbicara niku tidak berbohong. Jadi niki syaratnya tidak berbohong. Kemudian wa idza tuminu tekalane percaya sapa alladzina lam yakhunu mongko ora cidra sapa alladzina. Bila dipercaya niki tidak khianat. Niki syarat yang kedua. Jadi krono pun yakin, kadang pedagang niku wis saking mantepe, saking senenge kalih sing penjual niku, akhirnya mboten purun pindah tumbas tenggene toko lintune niku. Jadi krono pun senenge, pun diyakini bahwa tiyang niku jujur lah, niku niku barangnya apik ya regane rada miring sithik ngoten. Jadi niki akhirnya seneng lah. Ketika dipercaya kalih penjual, kalih kalih pembeli niku piyambake mboten mboten khianat. Mboten khianat. Kemudian wa idza ada wa idza wa'adu lan tekalane janji sapa alladzina, niki nggih pedagang niku wau. Wa idza wa'adu lan tekalane janji sapa alladzina lam yakhlifu mongko ora nulayani sapa alladzina. Bila berjanji tidak menyalahi aturan. Wis pokoke wis tak janji sesuk dagangannya teko insyaallah. Lah, basan diparani kok dilalai enek ae alasane, ora nepati janji lah, niku mboten angsal. Lah, niki kudune harus tepat tepat apa sing diomongne niku, jadi bene mboten mengecewakan kepada pelanggan, mboten mengecewakan kepada pelanggannya. Wa idza wa'adu lan tekalane janji sapa alladzina lam yakhlifu mongko ora nulayani sapa alladzina. Wa idza stara lan tekalane padha tuku sapa alladzina lam yadumu mongko ora padha maido sapa alladzina. Kemudian bila membeli tidak mencela, artinya wis, wah, iki regane larang-larang, tiba barangnya welek. Jadi mencela. Jadi barangnya wis dituku terus kemudian dicela. Nah, ini jadi wa idza tuminu tekalane pundi wau, wa idza wa'ada wa idza stara tekalane tuku sapa ladina lam yadumu mongko ora padha maido sapa ladina. Kemudian wa idza ba'u lan tekalane ngedoli sapa ladina lam yatru mongko ora. Kebacut sapa ladina bila menjual tidak memuji dagangannya. Oh, iki barangane apik. Padahal nggih mboten. Jadi dipuji krana bene payu ngoten. Nah, bila menjual tidak memuji dagangannya. Kemudian wa idza kana lan tekalane ana apa bai', maksudnya orang yang jualan, alaihim iku utawa alaihim utawa wa idza kana lan tekalane apa bai' iku diutangake iku alaihim ing atase aladina lam yumtilu mongko ora ngende-ngende. Bila mempunyai tanggungan utang tidak menanggungkan atau menunda pembayarannya atau nyauri utang sehingga masa perjanjiannya telah lewat. Jadi niki lek misale diutang-utangake ngoten misale, jadi nyaure niku harus tepat tepat janji. Kemudian wa idza kana lan tekalane ana apa bai' lahum keduweni aladina lam yuksiru mongko ora gawe angel sapa aladina. Niki sing terakhir, bila hartanya pada orang lain tidak mempersulit, tidak mempersulit. Niki napa niku dawuh Kanjeng Nabi ingkang dipun riwayataken saking Imam Baihaqi saking sahabat Mu'ad. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian niki wau penjelasan dari anapa niku wa amalu rajuli biyadihi, penggawean wong lanang itu dengan tangannya. Jadi pekerjaan dengan tangannya sendiri. Wa amilu rajulun biyadihi. Yang pertama disinggung mengenai pekerjaan terbaik adalah pekerjaan dari hasil kerja tangannya sendiri. Nah, dalam hadis ma'akala ahadun ta'aman qatun khairan min ayakula min amali yadihi. Wa inna nabillahi Dawud alaihissalam kana yakulu min amalin yadihi, atosipun tidaklah seseorang memakan suatu makanan yang lebih baik dari makanan yang ia makan dari hasil kerja keras tangannya sendiri. Jadi luwih apik niku makanan yang kita makan itu hasil dari kerja keras dari tangan kita sendiri. Nah, kemudian karena Nabi Dawud alaihissalam dahulu juga makan dari hasil kerja keras tangannya. Artinya hasil yang diperoleh dari hasil kerja keras dari tangannya niku misalnya contohnya niku adalah bercocok tanam. Jadi niki napa niku penjelasan saking wa amala rajuli biyadihi, dengan pekerjaan tangannya sendiri. Jadi wau sing pertama adalah berdagang. Terus kemudian yang kedua niki adalah bercocok tanam atau pekerjaan yang digunakan yang memakai dengan tangannya sendiri. Niki cocok tanam misalkan. Kemudian kerajinan tukang, anyaman dan lain sebagainya. Kemudian mengolah kayu niki nggih napa niku termasuk pertukangan. Kemudian pandai besi dan penulis. Berarti teng mriki niki menulis berarti kan pekerjaan guru. ya, berarti dosen, pekerjaan guru lah. Berarti sedaya niku sae sebetulnya. Nggih, cuman lek wau keterangan niku adalah krono Kanjeng Nabi niku seorang pedagang, maka yang diutamakan nggih dagang niku. Tapi nggih dagang yang menurut syariat Islam dan sesuai dengan rukun syariatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian menurut Imam Nawawi, pekerjaan sing paling diberkahi adalah bercocok tanam. Niki masih terkait kalian penjelasan tentang وعمل الرجل بيده, pekerjaan dengan tangannya sendiri. Kemudian menurut Imam Nawawi, pekerjaan sing paling diberkahi adalah bercocok tanam, seperti nopo? Petani. Krono tawakale luwih akeh. Nah, petani ini kan begitu nandur niku sampun dipasrahne teng Gusti Allah. Wis apa jare Gusti Allah. Sing penting diusahane mari ditandur ngoten niku diemes, didangir, dan sebagainya, wis perkara urip mboten niku apa jare Gusti Allah. Niki krana lek petani niku krana tawakale ning Gusti Allah niku luwih akeh. Lah, apa alasane bercocok tanam luwih akeh tawakale? Krana ada tiga alasan. Yang pertama, tawakal seorang petani niku lebih tinggi. Nah, niku wau. Dadi mantun ditandur, mantun napa niku ditinggal, dimes, dijarne lah, percaya tawakal ning Gusti Allah. Wis apa jare Gusti Allah, niki diparingi urip ya apa jare ngoten. Yang kedua, kemanfaatannya untuk orang banyak. Jadi kayak petani nandur gabah, nandur pari, ngoten niku manfaatnya kan tenggene tiyang kathah. Andekan petani niku ngambek krana mboten enten mes angel niki mboten nandur. Niki akhirnya tiyang-tiyang nggih mboten saged makan nasi kan. Jadi napa niku jerih payahe tiyang tani niku sing dimanfaatin yang kathah niku kathah, lebih kathah. Jadi awake dhewe ini bersyukur kepada petani sing purun nandur pari. Ya. Lah, misalkan mboten nandur pari, mboten makan nasi, lah apakah orang Indonesia misalkan mboten enten padi utawa mboten enten pari niku mboten saged mam liyane? Nggih saged. Cuman kan karena Indonesia ini adalah makanan pokoknya padi, maka ya ketika sudah makan lain pun kenyang, tapi kalau belum makan nasi niku nggih sanjange dereng mam, dereng mam. Karena makanan pokoknya adalah nasi. Maka nikilah kemanfaatnya untuk orang lebih banyak. Yang ketiga, termasuk manfaat untuk nopo binatang, termasuk manfaat untuk binatang. Nah, niki jadi petani niku di samping nyenengaken tiyang nggih, niki juga menyenangkan binatang. Secara otomatis niku sedekah niku mboten krasa. Kadang mantun ditandur ngoten niku wis pun rada gedhe, tibae dipangan tikus ngoten niku. Terus mboten tikus tok, mungkin pun rata ngoten pun rada kuning, pun enten isine manuk sing nyerang. Lah, niki secara otomatis niku sedekah tapi mboten krasa. Lah, niki termasuk manfaat untuk binatang. Lah misale napa niku ikhlas nggih hitung-hitung napa niku amal tapi mboten krasa, nggih insyaallah dadi ganjaran. Lah, niki dadi sebabe ada tiga alasan nggih tawakale petani niku. Luwih gede, luwih akeh krana nggih niki wau, enten tiga alasan iki menurut Imam Nawawi. Imam Nawawi. Pun, bismillahirrahmanirrahim. Nah, selajengipun wa Ibnu Majah, lan nyeritaken sinten Imam Ibnu Majah, wal Hakim lan Imam Hakim, an Ibnu Umar, saking Ibnu Umar, ing dawuh, attajiru utawi pedagang, attajiru utawi pedagang, al aminu kang kena den percaya, shaduqu tur ahli temen, al muslimu kang Islam, ma'a syuhada'i iku tetep ing dalem sartane pira-pira wong kang mati syahid, yaumal kiamati besok ing dalem dina kiamat. Bismillahirrahmanirrahim. Niki hadis ingkang dipun riwayataken saking Ibnu Majah lan Imam Hakim, bilih Kanjeng Nabi niku dawuh, pedagang sing dipercaya, al amin, percaya niku mboten cidra nggih, tur selalu berkata benar, maksude lek barange apik ya diomongne apik, lek barange elek ya diomongne elek, niku berkata benar. Terus wong mau beragama Islam, tiyang niki beragama Islam, kelak utawa somben teng dina kiamat dikumpulake karo wong-wong sing mati syahid. Nggih, sing awal wau pun kula jelasaken. Dadi benjing tiyang-tiyang pedagang niki yang beragama Islam sing jujur niki sesuai dengan syariat Islam atau ketentuan Islam, benjing lek meninggal dunia kalian Allah Subhanahu wa taala niki bakal dikembalaken kalian Kanjeng Nabi, kalian tiang-tiang sing sidik, kalian tiang-tiang sing mati syahid, mati yang membela agamane Gusti Allah. Niki seperti malih. Bismillahirrahmanirrahim. Wal Asbihani lan nyeritaken sinten Asbihani, wa Dailami lan Imam Dailami, an Anas, saking sahabat Anas, ing dawuh, attajiru utawi pedagang, as-shaduqu kang temen omongi, iku tahta dzillin tetep ing dalem ngingsore au al ngeten, tahta dzillil arsy iku tetep ing dalem ngisore au aras, yaumal kiamati besok ing dalem dina kiamat. Niki sahabat, hadis ingkang dipun riwayataken saking Asbihani kali Imam Dailami, bilih Kanjeng Nabi niku dawuh, pedagang sing selalu berkata benar besok di hari kiamat bernaung di bawah ars, di bawah ars. Dadi benjing ketika arah mahsyar niku tiang-tiang dikumpulkan jadi satu untuk mempertanggungjawabkan di hadapan Allah segala amal perbuatannya ketika di dunia. Pada saat itu sinar matahari niku berada tepat di atas kepala satu jengkal. Lah niki saking panase akhirnya nopo, keringete membanjiri. Lah benjing niki tiang-tiang sing jujur niki wau, pedagang-pedagang sing temen omongane bisa dipercaya, maka benjing di bawah naungan aras, artinya boten kepanasan, boten udanan utawa boten kehausan. Nah niki mugi-mugi. Kula panjenengan sedaya niki sing profesine dados pedagang nggih harus sesuai kalian ajaran Islam, sing profesine dadi petani nggih sesuai dengan ajaran Islam. Niki malah luwih napa, luwih tinggi tawakale tenggene Gusti Allah. Yang menjadi guru dan lain sebagainya ya gunakan waktunya untuk mengajar dengan sebaik-baiknya. Jadi apapun profesinya, sing penting temen kalian Gusti Allah dan diniati ibadah, insya Allah benjing bakale dikempalaken kalian Kanjeng Nabi, dikempalaken kalian yang soleh, sehingga dipun lebetaken dhateng surganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Monggo kita tutup kanthi doa Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mari kita tutup kanthi doa kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.